Maning kok lagune ya, Ma. Aku sing durung sabar. Ngomong kangen dudu karena rindu. Ya apa? Duduk kenang pengen ketemu. Ngomong kangen dudu karena rindu. Siapa? Cuma pengen lampiasaken nafsu. Ya Allah. Kadang-kadang gemuju dewek is. Misalnya wong pacaran, Rolipan poyan mesti ambung nyengiti nemen. Kadang gembuyu ta ora gemremet. Ah, pisan mien ya dong ngeng wong pacaran nang Pai. Mesti depan menyat, telipan poyan mesti ambung. Nah, tetap sehat ya sampean ya. Kita rane ngrasani wong adoh, orang ngrasani sampean, orang ngrasani wong adoh sing pacaran nang Pai. Jagung walwel walwel. Adong pan menyat mesti ambung disit. Kan ngene nemen. Kadang-kadang gumuyu dewek. Saiki wis pada nyambut gawe ya, wis mungkin pada jadi suami istri. Kadang ya gemuyu maning. Kadang maca koran ya. Wong-wong tua kan sering pegawainya maca koran. Aku ya kadang-kadang lah wong enggal tua maca koran. Karena tulisan lowongan pekerjaan syaratnya berpenampilan menarik. Wah, aku ngono kuwi gemuyu aku nemen. Lah sampean berpenampilan menarik terus ngora ayu ora pada mangan. Dikira sing ora ayu ora butuh pangan. Ana ngiti nemen ya. Akale sederhana nemen lho. Ya. Dibutuhkan lowongan pekerjaan ya, syaratnya berpenampilan menarik. Si sampean jangkepe wong sing ora ayu-ayu ora pada ngeli juga. Asu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisfu Sa'ban ya. Akale kayong dewek ta ora usah muni menyat ya kayong pan galdina kumpul pan galdina kumpul. Akale wong tuane biasa-biasa bae sugi-sugi nemen ya ora melarat jibrat beli tapi kumpul pan galdina ya. Secara papa sampean insyaallah ana papane husnul khotimah sing layet akeh. Amin ya rabbal alamin. Amin sembarangan ya. Ya ora kayak berharap ya. Awake dewek sipan diwehi usia dawa lho salah, makane selalulah berdoa untuk itu. Kayak sampean sapa sih ya adong sing ora luru duit sing butuh dewek man maring sapa maning makane sing lagi pada nyambut gawe sing tumanina nyambut gawene sing ngawet sing kenceng. Mbok ngomong boleh misal lu nyambut gawe watmo kaya kok nganti kondor ora apa-apa mau kon laka-lakane duit sing pananggung duduk pemerintah duduk tangga tapi kon makane nyambut gawe ya kapanpun, dimanapun, dan bagaimanapun cara Allah menutup usia kita sehingga miki ngomong sing layat akeh nantinya semoga kita dalam keadaan husnul khotimah. Aku pengen matine suwe lah om. Ih, jaluk harus gawe urip. Njaluk suwe apa balik sedengan. Kadang-kadang wong ya dolan terus sing ngomong anak ora dolan ya luwi-luwi ya, ora dolan luwi-luwi. Mane kadang-kadang anak wong sing ngomong kaya kiye aku tah ora duwe kanca ya. Nang statusnya dong up story ngono kaya merasa sendirian ya. Kadang dudu duniane sing sempit nok, circle pertemanan sampean sing kurang luas ya. Akhirnya kon kamar tok ya, hashtagnya kesepian kan yang itu nemen kayak seakan-akan nantang maling anjog ini kesepian ya. Makanya mudah-mudahan lah ya sampean kabeh pada kewarasan, pada esi tetep duwe kesabaran ya. Tak pikir-pikir ta siapa sih sing ora melas karo sampean ya. Kaya kuwe. Urip dhewekan oleh galik-galik tok. Kadang-kadang kita nuwun sewu cara hawa ngomong. Batine lawang kabeh, maring mburi ketemu lawang, maring ngarep ketemu lah lawang. Tapi it's okay lah, tidak masalah ya. Kayak ampean kabeh kita beberaya satu sama lain tetap saling menjaga. Keluarga beraya mungkin satu kata berjuta arti dan cerita. Dudu masalah sapa kae, pira wonge dan sapa sing ngintil. Tapi ini tentang rasa, ikatan yang selalu terjaga. Makanya alhamdulillah sama nasi pada keparingan saya. Paringan sehat ya Om, utang tak jadi pikir, utang dipikir. Ana nyaur lah kayak semaya, wis umum ya. Ana ya nyaur lah kayak semaya, wis ora masalah. Sampean tak wis kaya awake dhewek, artine umur-umur enggal 30 ya, enggal tua. Wis ora usah royal-royal, sing penting pendidikan nggo bocah. Kadang-kadang bocah diwarai sampean untuk berlaku sopan karo santun apik ya wong tua. Dengan ana wong tua sing muni, "Dek, engko dong gede ora usah sugi-sugi, sing penting biasa baik, sing penting sederhana, ana sakabehe," terus karo wong liya ngajeni. Kadang-kadang pendidikan sedura apapun tidak akan pernah mampu membeli sikap sopan santun dan etika seseorang. Apa maning adong wis kawit cilik jendel goblok ya. Ndeleng wong kayang prangasat cilik kabeh. Makanya mudah-mudahan lah sampean ya, nyuwun sewu, kita nyuwun sewu nemen. Apa maning sak keyakinan saling mengingatkan lah ya. Wong sugih dudu jaminan urip terhormat, tapi jujur, murah hati, saling menghargai sesama, itulah kunci hidup terhormat. Kadang-kadang ana sing ayo pantet tangisan terus ya. Mau bengi Mama Ais be kayonge jagongnya dewekan ya. Kayak anak persoalan keluarga. Kayak mana persoalan keluarga. Oke, wong ketemu karo pacar, entah itu pernah memiliki cerita lama atau mungkin sekarang sudah dijadikan mantan, suara masalah Mama Ais. Mantan itu alumni ati ya. Kenapa katakan alumni ati? Dulu pernah, sekarang tidak lagi. Jadi aja kaget suatu hari nanti bakal reuni. Suara masalah. Siapa sih Om? Ana wis ana pesek aja wis royal kayang pandi batalak. Makanya sing sabar. Kondasine bahagia untuk kita adalah tak pernah lepas dari rasa sabar dan syukur. Makanya alhamdulillah esti bisa ketemu panggal dina dewek ketemu ya. Lah dina picek. Mudah-mudahan baiklah kita selalu diberi kesehatan. Jangan gengsi mengerjakan sesuatu yang menghasilkan uang. Yang penting halal. Biaya uripe sampean nyong tidak ditanggung BPJS ya. Pamaning tangga sing akeh cangkem sing ora seneng. Makane tahu dirilah. Sing penting halal ya Om, sing penting halal. Ora kadang keduk-keduk ya. Lenge wong ninggal oleh duit ya kowe halal. Tapi bisa sih dong kayak kowe aja lah ora apa-apa wong bakal dewek mah mati ya Om, bakal dewek mati. Sehat kadang-kadang orang mesti tekan sing obat-obatan tok ya. Kayak sampean tak deleng gal dina tenagane anak, keniatane ada, nyambut gawe ning awet lah katakan ya. Makanya tidak semua kesehatan itu datang dari obat-obatan. Nah, pikirannya seneng, tenang. Akale nuwun sewu, duit nang sak paling pira? 5.000, tapi dong pikirannya seneng dibandingan wong sing nang sak ana duit 46 miliar misalnya. Ah, repot, repot tangannya. Mana kadang-kadang sampean dong. Aku tuh harapan cita pejabat ya kayak luwih pinter daripada dewek. Lah, kayak dewek sih apa, wong paling SD, SMP B kowe gurune kenang cacar, dewek ora mangkat dilubarna sekolahane. Gurune kenang cacar. Aku tak ya dudu menceramai ya. Kadang-kadang kayak sampean kowe wis tahan dari segala apapun ya. Diceramai kayak apapun. Empean itu wong sing pernah di titik dimana sing penting ora bunuh diri wis untung. Jadi sampean dititangnya apa-apa ya, sampean wis kebal, sampean wis hebat. Ya, makanya jangan pernah menceramai seseorang tentang kepahitan hidup ya. Dia itu pernah berada di titik dimana ora bunuh diri be untung. Makanya lah mudah-mudahan ya sing pada terlihat sabar, tenang, bahagia, padahal akeh pikiran ya sing lagi ditanggung, aku yakin mudah-mudahan tetap terselamatkan ya. Sampai sing duwe sabar, sih memiliki kekayaan untuk bersyukur saora-orane dongane pan galdina. Wong sing ndong kae ngawet nemen ya doa pan galdina. Lah rampungnya doa tidak akan pernah ada rampungnya. Makanya ya Allah kebraya semua yang terbaik terlihat sudah kayaknya, dan mereka juga masih tetap rajin bersyukur ya Allah. Untuk hasil akhir kita serahkan padamu, tapi tolong diperhitungna keselek ae beraya ya Allah. Ya, kadang-kadang yang kentet-kentet ngenteni duit ya, ban nggo setoran be kadang durung listrik disetori kesetrum ora tahu. Kangelan ya. Kadang-kadang sampean mikir aku nyetori listrik pan gak bulan, aku kesetrum be ora tahu. Hei, jauh-jauh sampean uripe tenang ya Om, tenang, sampean tenang. Ora usah dipikiri ya, sugita wisana totole sing penting bahagia. Nyombe ya Kak Om. Iya pada sing nyambut gawene mungkin nang tempat-tempat sing katakan buat orang lain mungkin kotor, jangan pernah berkecil hati ya. Sekotor apapun tempat pegawainya sampean, itulah tempat bekerja Anda, rawatlah. Walau tidak membuat Anda kaya, tapi sing kono sampean bisa karaoke, sampean bisa dolan karo braya, sampean bisa kumpul bareng ya. Nyambut gawene tangkat ngkit-ngkit ya, sek. Ya ora apa-apa sek. Itu saya sangat oke, jempol 5 sijine jempol saya sing mburi ya. Tetap walau tak membuat kaya, tapi setidaknya bisa kumpul lewat we, bisa karaokenan. Sing nang iki kan bisa ngemek pipine PL. Sing gaweanku. Bengi-bengi jagung wong loro nantok bisa ngomong konsi listriknya sepira J takon nyong listrik ya tergantung pemakaian, nyong jarang balik ya ora tahu. Paling saranu ya sapira ora kayak ngomong di nyong listriknya larang temen pira listriknya 1.300.000 malah ora tau dinggo ya disetrum nang awake dhewek eman-eman raimu Cik. Wong ngresulang listrik ya. Ya takon aku dijawab awake dhewek ngomong aku dibayar 1.300.000 tapi aku juga jarang nang ngumar tau nonton TV ya coba disetrum nang sampean si maksude ya generasi Asia bayar tapi rasa netrume raimu Cek. Sehatlah bray, Allah wis kaya nemen. Lah semanjano ya. Kok ngedelat langsung. Mesti Mama Upi, adom pertama Mama Upi. Paling bokonge gede tulis cilik. Rombole temenanan kok ngawet. Suwun Om. Waalaikumsalam, makasih doanya ya Om, sehat-sehat. Jika kesetrum mati. Kesetrum secuil bae. Oh, pira tahun nang. Engko kapan-kapan ndang mono tak setrumna cuil bae. Ben kur dedet dedet kayak kuwe bae. Jadi benar apa yang dikatakan kebanyakan orang. Jangan berlebihan. Ya, apapun itu. Jadi sedang-sedang saja kayak lagu Petty Perak. Memang kuwi durung tahu sih kesetrum, tapi sing ora mematikan, kur-kur dedet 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 pang peraman 2 menit lah, dedet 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 nyet nyet nggak kadang anu kok pamul langsung bae lanang grombol. Beraya komplit ya, Je. Anak terep apa? Ya, komplit sekali, Pak. Makanya ada coba-coba, Pak. Online nang tangga. Mama Ais. Wis katon ndongakna ben kesetrum limoda. Ora, Isma, yakin ora. Sampean dikrongoni ta sampean nyung jagung lagi udut. Ya kayak marek, tapi orang ngomong bareng-bareng udut sih ya. Nyong deleng mendubur, melu-melu deleng mendubur. Sing akhirnya aku nyentikna awune rokok mengarep ya perke sikil, mungkin dewek sikile langsung rubah posisi, wedi kenang pletikan geni, terus ngomong, "Kondisi ke pira, Ci?" Nyong kangelan dong ditakoni kaya kowe. Nyong ta listrik terus terang siji tok. Duduk kuwe mangkon jak ngomong kangelan. Nyong menang bae sih bayare. Oh, ora tau nang omah, nyong bayarnya paling pira sih lah kali 500. Di secuil temen. Nyong menang bae. Wong kayak ngomong ini secuil temen, jadi aku pengen pembanding kon pira. Oh, 1.300.000. Teli kontasan apa? Oh, nonton TV baru tahu nyong. Oh, di mek bae, oh, dene dedet kesetrum sampean ngrasakna sawulan yang bayar ora sia-sia bisa nih raimu. Goyang Mama Upi, ini ada Mama Ais. Pok pok pok, ayo dibantu. Sing jaluk lagu yatim permanen ya, Mas. Iya, Kak. Engko wis lagune, engko tak kowe lagu kowe ya. Makane dialing nanyong. Aini rekod seakan-akan dongakna lanange ben pada mati disit. Wis katon. Melasis. Apa Erlangga? Apa enggak? Lagune kayak lagu Sinoman ya. Waalaikumsalam Om Erlangga, Kemayoran hadir absen. Posisi lagi gelelengan karo kajiatun karo ngemek, Mas. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ki Mbak Kaji, mungkin secara keilmuan aku dangkal luwih jero Mbak Kaji. Tapi wong sampean bojone ya Erlangga, misalnya dimek aja makan-makan doang kerak-keri maksudnya apa? Dimek sing lanange mau keri. Kon langsung bengga dong, wis cek cekel kayak ditekem kem langsung pameni keri. Wong glelengan lanang wadon dimek muni kerak-keri. Sing keri apane? Membuat tangane salah ya, hati-hati enggak kono demek ya. Hati-hati bojone dhewek aja dong sing ngiringan menine keri, Mas. Oh, ada sing iringan kon cek ceketem tengah, ada sing iringan. Jadi hidup itu seni. Begitu juga tentang cekel mencekel. Enggak kayak kajatun aku tak ora marahi. Adong kayonge anu aja meni kerakri sing mek sungkan. Hayatun. Bojo karo Erlangga sing wong tuane laka ya beraja memang akeh wong tuane padahal anak beraja sing wis tua tapi wong tuane si pepekian. Ada muni dewek yatim ya. Kaya ora terima Mama Dimas ya. Mau bengi nembang yatim piatu meniki yatim permanen ya, berarti wong tua laka kabeh. Langsung Mama Dimas protes kok. Oh, nyong bapane karo mama Nesi. Sampean Esi, Esi. Ya sebenarnya nembang pojokan bae jaga speaker. Aduh Allah, apa ro. Disetum namanya awake dewek nang modar ya. Cuil-cuilan ro. Ceh, aduh menerjemahkan apapun aja dijukut sekedar belage iki. Kayak misalnya aku dijewel Mas, jewele wong pacaran karo jewele wong dugal pentile dicolong kuwi beda. Makane nuwun sewu aja muni ho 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 disetrumna maring awake dewek nang modar omah ora. Jadi nyetrumnane kayak wong demenan lho, misalnya yang cantik siapa yang punya, misalnya kowe ndomongi cantik wadone yang punya yang bertanya misalnya kayak kowe. Jadi kan jewel lah Mas, kowe jewel kayak kowe nyetrumnane seperti itu. Kudu setrumnane cekeljek tempelan ning awak mati. Waalaikumsalam. Hadir ah, suwun pandongane ya Mas. Nggih, sami-sami. Aan apaan? Adol mesin tiga ora payu-payu. Iklan radio apa ya? Kon pan dodol mesin tiga tahun pira? No paper apa paper? Anak surat-suratnya apa ora? Engko tak umumna nang kene. Engko dong ana wong ngomong muni kae nang aan panadol. Sepekean ditulis. Dadine wong seman tuku ora kaya tuku kimar nang jerone karung ya. Nyong ora pan muni umume samene nyong ora ngerti bahasa mesin-mesin kaya kowe. Nyong ngerti juga paling mesin tik ya, mesin jahit pan paham ora paham maning. Wis awakna bae. Nah mesine ing mantuku mbuate pandiraga di bodi 70 pandi mesin 03 salah sing ngerti. Apa dia si Jack. Oh Jack. Kayong sing mau lagune eta lah lagu kulon Jack. Kadang-kadang lagune permasalahane ora ada sing cinta, tapi apapun itu dong lagu kulon mesti mendayu-dayu cinta rambut sing sore wutel. Si Jack bahasane kaya wong tua nemen sing ora tau jatuh cinta kowe. Danganuk nempel nang sabun. Utangnya oli, sing penting jaminannya aja nomor rekan saya Om. Oke lu kadang-kadang makanya itulah dunia kita ya. Di sepanjang lapangan yang kita pijak ya, kadang fakta lapangan karo teori beda sih. Nyili duit nganggone nomor kanca ya wis aja digoleki namone nyong wingi-wingi tau muni pengumuman saudara ini meminjam sudah jatuh tempo. Ini Anda nyong iki sapa wong nyong langsung tak bales Jack. Sampean sapa nyong beli paham maksude apa dugale karo sapa bisane WA-ne mene ngomong itu temanane nyong cekel bet tembak ndase Pak. Langsung meneng. Utang orang ngerti nagih maring kanca ya. Isino karo status. Ora wani Jack mengkerucut pada satu orang. Kayonge mesti ana wong ora metu. Mesti kayong ana wong ora metu. An orang Jack. Ya kudu isin karo statusnya dewek memang. Lesti, apa mah? Lowongan pekerjaan kan yang nemen muga aku ora daftar jangan seperti itu. Mama Lestia manis mah, jenengan manis ya. Rumangsa sih ya, jangan begitu ya. Kadang-kadang bahasa iklan itu berbeda, kadang-kadang bahasa iklan itu berbeda. Nah, aku banyak loh pikiran-pikiran sing sampai saiki durung sempat terjawab ya. Salah satunya maca koran, padahal maca korannya esuk jam 3:30 bengi balikan terus anak koran ning sore meja tak jukut syarat lowongan pekerjaan nyong tak deleng guyu nyong langsung spontanitas kata-katanya gede nemen sih hurufnya balok ya font-fontnya balok kayonge apa ya. Baloknya balok apa ya modelnya ya? Arial Black. Syarat lowongan pekerjaan berpenampilan menarik. Aku gemuyupan setengah jam. Nanti mau wadon ngomong apa sih ya? Balik-balik nggak setan. Nyon tak sederhana bae wis kaya kowe. Ki lumamane ki. Jagung nang iringan. Pundake tak cekel karo ceh koran diwaca. Apa sih lah sing lowongan pekerjaan biasa? Emang pekerjaan apa ngelak tulisannya kak PL dudu apa bisa nih gemuju sih. Wong wadon kan kadang pikirannya seperti itu, tapi aku ya suara apa-apa tak rangkul mak ya ya maksudnya ngene. Ini aja ngene sih, akhirnya sida ora sida maca mateni lampu, akhirnya listrik semua kesetrum ke nang kono. Bener Mama Anis aja kiye karena loker-loker syaratnya penampilan menarik, dikira wong sing ora ayu pada mangan deh. Tapi ora masalah ya, Pak. Wong kadang-kadang aku juga sering berpikir jeruk. Saiki ceh kaya kiye. Dewek sering nonton wayang, sering nonton golek. Nonton wayang terus mesti metu buta. Lah wis ayo merasa paling balik wedi ya ada nonton wayang. Tapi aku berpikir ya, bisanya mesti buta ijo sih ya. Enggane buta ijo ku dicat abang. Bapane buta duga orang. Lah wis pikiran-pikiran kaya kowe. Ora masalah mah, Mama Lesti nyambut gawe mah. Daftar pramugari mbok apa mah ben pentit uripe ora tau ning darat. Apa pi? Epi. Nganyeri ana lagune ya Om. Oh ta danung mesti takoni bahasa mana lho kulon pi. Maning-maning bahasa kulon. Nganyeri ki artine kaya kon merasa lah atine ki ora enak nemen digawe seperti itu. Nyeri ya. Nyeri kaya apa ya? Kon dimek muki sing mburi tapi mukine umpetan. Jadi kon ngileng laka, maning-maning dimek. Ngong ngileng maning laka, nyeri ya. Kayak terkecoh. Siapa? Aku tak kaku lah kowe miki. Olimoni siapa bisa kaya laka dosa nemen. Maklum pi, karena orang ngerti kan mesti kudune takon. Apa Vira Boyolali somprete ganti ngonong umeje Darno Trelep. Slompret ngarani. Apa pi? Nopi, apa pi? Nutul penyiare kudune. Aja lah pi, keri. Aja tutul. Mbak Lastri, sore Om Oje, makasih. Buat Om Oje yang tiada henti-hentinya mendoakan saya dan keluarga Braya. Amin, terima kasih. Semoga Om Oje selalu sehat dan Allah akan melimpahkan segala kebaikan buat Om Oje. Om nyuwun lagu Kepegot Tresna. Oh nggih, badhe sinten? Jangan ya. Aja setiap wong njaluk ditakoni pan nggo sapa. Kadang-kadang ada lagu yang tersembunyi. Minta lagu Kepegot Tresna cuma hanya untuk didengarkan, itu pasti. Lah misalnya wong kadang-kadang aku diwehi lagu Mbak Lastri misalnya, judul juga berpengaruh nggo mood seseorang. Ana wong njaluk lagu nang Mbak Lastri langsung naik. Ya wis. Lagune ganti misalnya wis njaluk Wartono iki meni lagune nggo aku Mbak. Langsung Wartono diwehi lagu Kawin Lari. Ya Mama Milane mesti mrina. Nggih, Mbak. Ayo kepegot tresna ya. Badhe nggih sinten lagune? Lagune pan nggo dewek nggih kepegot tresna. Enten. Mangke tak sukani Mbak Lastri lu kepegot tresna iki. Miki mamaning ya rupane njaluk. Lagu nyanyian rindu yang kok khawatir, Mbak. Aja khawatir, maning lagune tak siapne ya, Mbak. Kapegot tresna, Mbak. Karo disiapna nggih, Mbak Rati. Nggih enten, Mbak. Sampun kuwatir lah. Lagu teng radio ya mesti enten. Soalnya penyiar saya mesti benten. Mbak Bidan, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jenderal sehat nggih? Alhamdulillah pandongane Mbak Bidan. Serta nggih warga Braya semua sehat nggih, Mas. Alhamdulillah Mbak Bidan. Ih, Mbak Bidan genit takon-takon keluarga Braya. Salam sehat, salam santun untuk semua. Semoga Allah senantiasa melindungi kita. Amin ya robbal alamin. Terima kasih doanya, Mbak Bidan. Mbak Bidan ngekek. Meni, ih, Mbak Bidan genit deh, ngekek.